Tapi Pak, apa ya? Hah? Ibu mau kemana? Ibu mau takziah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi ya pemirsa di konten Mbah Yi Family. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Hulu nafsi adalah ikotil maut. Semua yang bernafas, semua yang bergerak akan kembali kepada Allah. Berita selayu, berita duka. Tadi pagi aku tuku sambel pecel, tuku sarapan. Iya. Sahabat saya, teman saya yang selama ini tak celui terus, yang selama ini Mbak Indah nek mbeleh sapi selalu minta tolong kepada Pak Haji Deko. Mugi-mugi almarhum Pak Deko paringi husnul khotimah ya. Tadi sore sempat maksudnya ngontrol bayi 2 kali, siang sama sore, ejek ngobrol-ngobrol, terus tak tekoki, Den jenengan teng pundi, tak telepon nek mboten saged, anu tan aku mbah-mbah kabeh tak resiki tan ben padang. Mengke dalu saumpami Mbah Yi butuh bantuan jenengan saged mriki De. Biasanya gercep yo tan kok tak rono itu. Tidak ada jawaban. Pak Deko almarhum Pak Deko hanya diam dan pagi-pagi wis dapat kabar. Intan jadi nek tadi teko, Bu, engko nek aku ngresiki kuping di mana ya istrinya kan di perawatan lho. Terus mugi-mugi kita doakan semoga almarhum Pak Deko husnul khotimah, diampuni segala dosanya, diterima amal kebaikannya. Pak Deko itu adalah mantri keliling yang membantu banyak orang sakit. Mugi-mugi amalan baik panjenengan ditampi Allah, terus ditempatkan bersama dengan orang-orang yang saleh dan salehah. Ibu tak takziah sik kawan-kawan lagi ning Bravo. Ikut sah cantik ikut. Nggih, oke. Wes, ndang. Sik Mbak Intan kancane sik ya, Dok. Budhe tak siang nggih. Kamu udah bersedih kena apa? Disenani Mama. Gak boleh Mam jajan banyak-banyak. Oh ya sudah. Katanya Mama gini, Mbak, Yaya sampean ingeti ya Mbak, jangan Maem jajan banyak-banyak. Nanti kalau Maem jajan banyak-banyak, terus Maem nasi jadi sedikit. Nggih, Nduk. Terus nanti kebanyakan Maem terus akhirnya jadi muntah. Ya nanti tak awasane. Oh wis tak awasi. Nyik, iki cah pinter manut ya Nduk ya. Oke, wis ning Mbak Intan kancane sik. Sentil, Ibu berangkat sih ya. Yaya kok oleh melok? Oh tak siah ya nggak boleh lah Mbak. Kok oleh melok berapa? Ya boleh. Oke, saya sabar. Kunci ditutup, guys. Kuncinya ndi? Kunci. Ayo helm Ibu digawa. Di mana? Ya helm mana? Ayo. Saya nguncer sama Dek Tuanti. Ya di rumah dulu gak apa-apa ya. Mari motornya tidak sedeng le. Lah pinter. Wis nang bobok sik. Yaya sedih lho tok. Mangis pamit mamae. Ayo. Oh. Mari naik si biru. Ngeng ya anaknya. Loh. Ya Bu, rono sik. Iya, pakai helm. Ndang rono. Kakek ayo. Sabar, Des. Langsung cus ya Ki ya. Ya, langsung terus. Oke, wes nyampe. Intan kan juga apa gue? Dudu. Apa dudu sih? Oh sih. Aku pengen tukuan Budi. Yen Budi lek sebelah kono le. Ayo golek anu-anuan sik sesuatu. Kulo ambek Yaya ku lho. Ayo rono salam Kan Budi cah Bu, ambune mangan Budi yo. Delok gak percaya.
Skin skin food iki dienggo obat kaki nek kaki do pecah-pecah ngono ki lho mungkin. Iya, ayo golek sesuatu sih. Iya. Ono parah iku geretno. Adike cilik mbok kon geret. Adike cilik mbok kon geret ya. Iku tumbas jajan kan. Ayo maju. Kok ditabrak. Sek. Ah. Ya, mang ditanya, "Oh, sama si kembar nggih." Ngono. Di sabun ngene. Sek. Iya, lanjut. Sek. Mari Mbak Intan mlayune bianter. Kono lho, Dok. Ngetotno iki lho, intene. Mas deprene pokotan. Kik. Ngono deh. Hati-hati aja mbok tabrak lho. Hand body ki panggone gak kene. Jajan. Iya ta. Aku pengen golek sarden. Nang kono, sarden sebelah kono, mundur Intan mundur. Nah, Sarden sik. ya sok coba tabraki lho wong-wong lho. Sing jajan sebelah kene. Oh, iki jajan. Oh, jajan oke. Mbak enak ibu sardennya nih kok ono panen. Iki lho, guys, tapi mereknya kok sing iki. Mereknya dudu sing kuwi ta, sing mbok maksud. Kayak pindang ngono. Kayak pindang. Sik anduk. Kayak pindang. Sik Dok sabar Dok, dudu iki. Sik Dok kono full, engko sik sabar. Dudu iku sing di anu Nintan dudu iku. Yaya kaboten lho Yaya rene. Full. Yaya kaboten maksudnya Intan sing ngeret. Oh, rene. Buke tak. Ya sik buke tak golek iki lho. Dandang. Iya, teh celup sing iki. Ngene iki sing teh dienggo teh tubruk. Ayo cari. Nek jajan sebelah kene, Dok. Ayo Yaya, ayo beli jajan di sebelah kono ya. Ya Budi lak sebelah kono leh, Dok. Sabar to, sabar. Kuwi mangi tak goleki pemirsa ambek Yaya loro mlewayu wis entuk kula pewangi, entuk nempro kuwi. Engko permisi lho ya. Budi sebelah depan. Jajan sik no, Dok. Nah, iki sing peralatan minum. Ada minum, perabotan yang pirel. Nek Hand Body, tak kandani, Yaya mbak Yoyo senengane susu, mben ambil susu sik. Aku tidak. Oh enggak, Mbak. Ya Allah, saking pundi ya, Wong, Mbak? Kayak kepala sekolahan. Saking mana, Mbak? Saking mana, Mbak? Dari Gondel ke Demukan. Gondel dong tuban. Dolan rumahku, Mbak. Oh iya. Mbak nek dolan mbek masak napa? Iwak pitik. Lah pitike sapa? Pitike Macah. Pitike Macah, Mbak. Aduh. Monggo nggih, Mbak. Nggih. Oh, belanja nggih. Ya Allah, Mbak jenenge adek ayo. Awet jangan dimasakno pitik, tapi pitike Macah, Mbak. Monggo, Mbak. Ayo ya Allah. Sek, ada Rara. Hand Body sebelah kono. Sana lho tan Hand Body, ben digeret Mbak Intan, Dok. Kamu cilik kok Intan lho sing gedhi. Sing maksudnya wis besar ya. Nah, adike sing cilik digandeng ibu ae. Iya, ayo. Nggih monggo, Mbak. Rahmene ra kaprah. Ya nek wedak isih. Ya nek pengen ambil wedak. Sik pangan wedak. Wedak Mars. Sik iki. Sik. Full. Hand Body bukan iki. Kuwi bukan. Kene iki blok sabun-sabun Intan. Kene sabun-sabun. Rexona. Sik. Ya pinter ya, ngerti ya. Wis ben milih ben. Ala Intan.
Seger dok, delok. Hand body lotion. Oh iya bener ki jenenge hand body iki. Tapi karek Intan seneng sing ndi? Sing rasa lidah buaya atau lidah buaya, buaya darat, buaya air enek kabeh ngene kene, Nduk. Dia sing cilik ae. Kenapa kan juga sing gede? Cilik. Kenapa? Ya pakai hand body po ndak? Enggak pakai apa? Loh, pakai minyak kayu putih po enggak? Nah iya tak tumbas minyak kayu putih. Enggak. Ayo. Aku manut tok. Kon juga sing cilik berarti awakmu. Apa nih tan dieling-eling tan kamu sing habis apa? Iki siji ae tapi nek nganggo diirit-irit. Aja langsung sedina habis. Endi? Mbok tukokno aku. Lah karek nyuwun apa ora nek ora yo ora. Aku pengen koyo ngene Mbak Endah. Kok nggone Mbak Indah sing endi? Apa kuwi judule? Oh, Mbak Indah nggo iki piye? Iya toh? Aku ae ning omah. Iya. Tapi nek nganggo kuwi anu yo, aja langsung mbok entekno heeh. Aja langsung mak jres baratus entek. Ayo piye? Ngobos nang milih. Iya, oke wes dah. Kulo Yaya tukokno jajan apa tukokno apa ndekne pengen apa? Ayo Yaya takoki. Ayo digeret sik rono. Ning ndi ki? Ya saya ayo rono. Mana? Ayo Nduk ya. Yaya pengen apa, Nduk? Sabunem jek piro, Til? Sentil keong. Sabunem jek piro? Alah, kah tunggale. Mbok tukokno neh ya gelem. Ya paling kuwi tujuanmu tra ya nglirek sabun. Yaya pengen sabun mana nek di rumah pakai yang mana? Nek ning omah pakai sing ndi, Nduk? Pilih, Nduk. Bu, ini. Ndang juga. Biru-biruan. Iya, Ndang. Nah, ambil. Biru. Iya, wis nang juga. Yaya ndi sabunnya mana ini bukan? Sabunnya Yaya mana ini? Yang mana? Yang mana? Ndang ambil. Yaya ndang ambil. Bu, kilo 4. Iya. Ndang ambil, Nduk. Sing mana sabunnya Yaya? Iya ambil. Nah, Dina ambil apa nih? Loh iya. Iya itu loh nduk gumun sampean adikmu sampai gumun itu. Ngono kuwi muni 1 2 3 kalau loro 20 delok. Sampai gumun ya. Banyaknya. Aku dikon meneng ya. Wes Bu, meneng ae Bu, meneng jare. Iya, 11. Bayi aku wis dihitung 11. Hitung Dok, piro Dok? 17. Waduh. Iya, ngono kuwi Dok sampai Intan gumun. Pemirsa, Yaya sampai gumun ngerti Mbak Intan ngene. Iki urung sing kelek pemirsa. Saya kok tak bagian kelek. Ya. Piro Dok? 20, 21, 23, 25. Selawe. 23. Aduh. Wes Dok, sampun Dok tan, wis banyak ton. Sampai basnya ya Bu. 29. Insya Allah. Yaya lo mau juga si cidok di mang iki lo nguncis cis. Ya punya Yaya gue. Wes ayo saiki kelek bagian perkelekan ayo. Sing ndi Nduk? Ini bukan susu Nduk, ini teh kotak Nduk. Aku nak. Nak ya apa nak? Mau? Iki susu, ini susu. Yo lo. Nek kamu ngambil yo. Yo ambil no sing ndi. Oke, ya taruh sana. Masukno blung. Pintere poloke. Sing mang nak apa? Nak. Nggih, nak apa nak? Nak paling pengen ngono. Ya, pengen iki. Teh kotak. Nggih. Yang mana? Pengen mana ya? Susu. Teh. Oh, Ini? Sama Yoyo. Yoyo 1, kamu 1. Ya, masukno lagi. Cus. Nah.
Nah, cus. Ayo golek sarden. Ya, sudah. Intan sing mendorong. Iya. Sik ya, kemana ya, Dok ya? Areke rono paling. Oh, sardene nih gitu ya. Sik sabar sik. Saus. Di, Iya. terserah intene. Saus. Tanggone iki yo sausnya kene. Iki lah ya to, Dok. Lho, iki. Sing cilik lho, Bu, gak enak. Sing koyo ndek iki mbok mampu lho. Lah yo. Mangkane. Iki apa iki, Dok? Lada bubuk. Oh, iki lho. Ojo sing kuwi, Intan biasanya gak kuwi. Iki lho sarden wis ketemu, Dok. Nah, iki. Oh, saiki dipindah ning kene tak Ih. Oh, masa? Wes sing mbok senengi ndi? Oh, senengane kuwi sarden. Wes secukupnya saja. Sampun. Secukupe. Nggih. Nek abon kerupuk. Oh, iki abon kerupuk ning kene. Mpun. Oh, sausnya urung, Bu. Iya, Nduk, sausnya urung, Nduk. Saus pedes, Intane senengane saus pedes, Nduk. Dudu iki, dudu. Impor di saus seneng iki. Masa sing iki, Bu? Oh, gak iki ketoke gak kuwi ya, Nduk. Iya, itu tomat, saus tomat. Masa open pack? Apa yang sebelah ya, Nduk ya? Saus. Tak Saus. cobain nang, Bu. Ini saus tomat. Enggak pedes kuwi saus tomat. Iya. Mestinya juga no takoki sing disenengi juga no nek dekne gak gaduk. Dekne dangak-dangak sing ndi, Dok? Iki padha aku. Gak, sik ben milih. Dekne sik ben milih. Iki lho, Dok, kentang, Dok. Iki ya kentang, Dok. Iki apa kuwi? Iya, jangan ambil. Dah milih, Dok. Oh ya, yo juga no. Nah, ambil. Nah, ambil nek kene iki bagian mimi. Iki mimiman. Ndekne bingung pemirsa. Milih sing endi? Ini. Tayu. Apa iki? Coklat. Apa, Dok? Coklat. Cilik-cilik saja itu. Ini Oh, ini. Ngene iki. brownies. Ini brownies. Ini brownies toh? Ini coklat Iya, brownies. Mbak Intan, tolong cukokno, Yaya cukokno. Apa iki? Iya. Heeh. Dua, Mbak Yoyo. Soalnya Mbak Yoyo, dekne eling Yoyo. Nih. Iya. Heeh. Oh, Iya. Wes lagi nang ambil nih, Dok. apa nih? Dah, nggih, mangga. Gak apa iki dinggo sarapan aku sesuk. Nggo sarapan. Walah, sing ndi, Dok? Sekarang Isih, Nduk, ijo ketoke. Isih kaya mie ngene iki ibuke isih enek. ya wis, tak kira enggak. Pinter ambil apa itu? Ya ambilin ya. Ya Mbak ambilin sudah. Kamu ngambil ya diambil. Wes kumpul bareng-bareng kok pemirsa. Wes dine latek malah gloso-gloso ning kono. Wes Bang, cukup nang ndi? Jajan dine. Sip. Malah senengane ibu sing coklat. Sing coklat aku seneng ngene iki. Aku seneng iki, ibu seneng iki. Cukup Ndi? Ngene. Oh, Bu, Mas Cukono. Iya, makasih Dang Andil. Iya. Udah, Dine. Sampun. Wes ayo kita. Udah ayo, digeret ronoan. Udah ayo. Rono lo mulai rono parake. Sentil geyang rono lho. Iya. Loh, lagi gak mbok gawa krenjange. Lah iki adik cilik mbok kongkon geret yo. Rono. Intene. Nah, Intan sing geret. Adike cilik, nah ibu sing nyorong. Oke. Impun pemirsa nggih, apa, Dok? Waduh. Cek kurang. Oke. Tak tangan iki kok. Iya, saya ya. Oke, cukup. Wes. Pemirsa, kita ke kasir dulu. Cus. Lu. Mbak ya, pemirsa. Nah, akhirnya wis selesai pemirsa. Diwangi Yaya.
Ya wes, keri siji permenmu kak nangis mbok goleki. Ah, hitung. Demikian ya pemirsa, cerita hari ini adalah belanja. Sabunnya ceblok siji. Dia mang mbok hitung ya nduk sabune Mbak Intan nang pira 35. Sabun atus nang 35 Mbak Jiko iki piye? Korong dino. Dinggo 3 tahun. Ya, betul, dinggo 3 tahun. Wes doa terbaik ya untuk jenengan semua. Alhamdulillah memang musiknya gak pas mekan. Mbak ben laris. Ya, Mbak ben laris mbok tukone terus. Mbak Enggu. Wes doa terbaik untuk jenengan semua. Semoga sing sakit paringi sembuh ya pemirsa. Kon kami pamit dulu ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus. Nek bayi pempes apa roti sing anu kemarin sudah pemirsa. Maksudnya pempes wes kemarin iki belanja sing nggo Intan sabun per sabunan. Ambek perjajan-jajanan. Pun pamit dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sedotan.